gawe sing rumat-rumatan wedhus bolo. Kan cuacane iki kan ya udan terus. Nah, suket kan basah. Nggarai nang wedhus iku ya cepet mencret. Ya iso berengen, ya iso kembung. Dadi antisipasine awak dhewe iki ya kudu nyetok obat bolo. Aku dhewe nyetok obat bolo. Lho iki obate kok. Nah iki obat mencret bolo. Iki obat Formentik, obate berengen plus karo obat cacingan bolo. Nah lengke iki cair bolo. Karo suntikan iki bolo. Terus ya iki ana obat mripat bolo. Ana betadin, ana vitamin bolo. Tapi obat sing kembung aku gak nyetok bolo. Sik durung tuku. Lek obat Dexis bolo. Obat Dexis iku gawe wedhus lek misale ana blatunge. Nah, wedhus luka terus dianui laler bolo. Nah, iku laler iku iso cepet berkembang. Jadi dhek iku ngekeki anake bolo. Dudu telur bolo. Langsung ngekeki anake set nang area lukae wedhus iki mangko. Nah, gawe nambanine ya karo Dexis iku bolo. Cepet waras bolo karo Dexis iku bolo. Aku pernah soalnya bolo. Pernah ngalami. Aku ya pernah nyoba, makane aku ngomong bolo. Makane wedhus iku sing duwe rumat-rumatan wedhus wis antisipasi obat bolo, kudu stok obat bolo.